Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten saindenging Bantala Nuswantara. Pepanggihan malih kaliyan kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Wikat. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Bambang Susilo JR kanthi irah-irahan nggih menika lelakone Elis. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Mbak, apa ana susu formula merek Sweet Baby? Suarane bapak yuswa 50 taun kuwi kanthi alon. Mboten wonten, Pak. Jawabane Elis kanthi ndungkluk alon tanpa nyawang praupane bapak kuwi. Katon menawa praupane brabak abang semu pucet, lambene gurawalan, tumuli mripate kang bening kuwi mrembeng sumusul luh dlewer ana pipine kang abang jambon nganggo blush on. Tangane gemeter nata barang-barang mapanake ana rak-rak miturut jenis lan regane, nuli nggegem pucuk aprone rapet-rapet. Sajroning ati banget anggone nahan amrih aja nganti grantes, nuli brol luh susul sumusul tanpa ana mandheke. Aja nganti aku katon bengep mripatku nangis sesenggukan. Iki ana minimarket akeh wong. Aku kudu profesional, aku kudu bisa nglayani nasabah kanthi becik. Aku kudu bisa mesam-mesem gawe seneng lan bungahe para kang padha blanja lan golek karman barang lan sawenane, najan ati rinujit-rujit loro datan ana tambane. Banjur Elis unjal ambekan landung pucuk kudung ireng kanggo ngusap eluh kang isih nempel ing pipine. Nggih, Pak, sampun telas. Mbok menawi wonten ing cabang utama wonten ing Jalan Malioboro mriku, Pak. Suarane groyok serak meh tanpa keprungu. Ora bisa didelikake, pipine isih brabak abang nahan tangis. Karasa dadane sesek mingsek-mingsek nahan swasana ati kang goreh. Muga wae bapak kuwi ora mangerteni apa sing dirasakake. Mangkono sajroning batine Elis jaga sikap mbok menawa gawe cubriyane bapak mau lan wong-wong kang padha blanja ana minimarket papan kono. Sajroning batine Elis, lambene Elis gurawalan nuli digeget nemen kanggo nahan swasana batine, kareben ora metu tangis ndadekake lingsem. Tanpa dinyono saka panggraitane Elis, bapak kuwi kanyata wiwit mau migatekake saparipolahe Elis kanthi teliti. Nduk, apa lagi lara awakmu? Ana apa kok katon pucet? Mangkono panyapane bapak mau karo ndungkluk nyawang rupane Elis. Nalika tempuk netra rinasa adem ayem ing batine Elis, kaya ngrasakake sorot netra kang saksuwene iki diidam-idamake nanging ora tinemu nyata. Deg-degan jantunge gumeter tutuke arep jawab nanging durung kawetu. Sirahe
gregelan datan kasengaja kaya-kaya abot rinoso nyunggi watu sak kuintal bobote. Kapeksa wurung arep njenggelek nyawang bapak mau, nyesek dadane tumuli unjal ambekan maneh kanggo ngilangake rasa kuwi. Elis kuwatir mesti kahanan iki panjenengane pirsa. Jroning batin bapak sing nyopo aku iki mesti pirsa. Waduh, tanpa kasengaja eluh kebacut metu saka netrane kang kumembeng bening sumilap kasorot lampu-lampu minimarket wengi kuwi. Awake ndredeg datan kuwawa, kami sesek tumekaning tangis. Elis sakamat-kamat njawab pitakone bapak mau. "Mboten sakit, Pak." Jawabane Elis sajak rada bingung. Sopo to asmane bapak kuwi? "Pak Darman jenengku, Nduk." "Ana apa kok pucet cahyamu? Menawa ora lara, apa ana bab kang wigati sing jalari awakmu kaya mangkono?" "Nggih, Pak Darman, kula Elis wonten Pak." Jawabane Elis sinambi ngusap luh kang isih ndleweran ana pipine nganggo kudung ireng. Nuli Pak Darman buka tisu kang dicukuk saka rak kono diwenehake Elis. "Iki, Nduk, nganggo tisu iki. Coba gage cerita marang Pak Darman, mbok menawa bisa menehi dalan pametu saka perkaramu kuwi. Dak gatekake sakwise aku pesen susu formula, awakmu kok kaget ngatonake menawa ora kepenak awakmu ana apa?" Ngendikane Pak Darman karo ngulungake tisu marang Elis. Sajroning atine Elis kaya-kaya ngadepi bab sing wigati lan abot kudu cerita sakbenere apa ora. Iki mbok menawa wektu sing pas kanggo ngudari ruwet rentenging perkaraku tinimbang disimpen rapet-rapet nanging malah gawe bingung. Kaya-kaya pawongan iki becik disawang saka netrone, tulus saka suarane ngademake ati pikire Elis. Rumangsane kaya-kaya ketemu bapake kandung. Senajan bapake kuwi saknyatane kaya ngapa pentinge tumrap uripe Elis kawit cilik datan sumanding. Aku kudu wani nyritakake kahananku marang bapak iki, mbok menawa bisa ngudari karuwetanku iki. Kanthi rasa kang goreh Elis miwiti cerita. Suarane pedhot-pedhot groyok kaya mandeg ing gulu amarga kandhek medhugule rasa kang saksuwene iki dadi pangunek-unek kang datan bisa kasok ing papan rasa sakmestine. Tangan-tangan kuwi isih nyekel apron kaya-kaya golek cekelan kanggo panguwat-uwat rasa. "Apa ana gegayutane karo susu formula merek Sweet Baby?" Durung swara wis kedisian Pak Darman. "Inggih, Pak, susu formula menika." Elis banjur meneng karo ndungkluk. "Banjur apa wigatine, Nduk? Coba cerita." Pandheseke Pak Darman karo nyekel pundake supaya nambahi daya kekuatane Elis. "Bapak, kula ditinggal bapak lan ibu nalika tasih bayi. Lajeng kula dipun dherekaken embah. Sawetawis wekdal simbah seda, lajeng wonten piyantun sanes dede sanak dede kadang kersa nggolawentah kula. Kamangka piyantun menika ugi boten mampu babagan kadonyan. Saben wekdal kula dipun paringi susu mendo ternak bapak, sanes susu formula." Sawetara tintrim amarga Elis ora bisa nerusake ceritane amarga goreng ati kelingan nalika jaman semono. "Oh,
Critamu gawe kaget lan ternyuwing atiku, Nduk. Banjur ibumu lan bapakmu kandung ana ngendi sasuwene iki? Pak Darman kaget semu gumun. Geniya ana prastawa kang ndadekake mirising kamanungsan mangkono. Menawi ibu wonten sragen ananging pendak kula hubungi sepados rawuh ing minimarket papan makarya kula mriki mesti gagal wonten kemawon karepotanipun. Nanging kaping kalih pinanggih sepisan nalika simbah seda taun 2012 lan kaping kalih nalika bulik ningkahaken taun 2023 kapengker. Banjur nalika ketemu ibumu kandung, apa bisa matur apa sing dadi pepinginanmu ora? Pitakone Pak Darman nliti-nliti. Mboten wonten, Pak. Ibu mesti duka. Mboten wonten pangandikan menapa-menapa saking ibu, namung kepanggih mawon. Nanging nalika ing sangajengipun sederek-sederek ibu ngetingalaken menawi migatosaken kula, maringi nyatra ngelus-ngelus sirah kula, purun nyaket kula, purun pangandikan ugi nalika wonten sedulur-sedulur sedaya. Nanging nalika piyambak gage pamit kesah boten purun manggi kula. Kamangka kula kangen estu dumateng ibu, kepengin sanget nekep ibu, ngesokaken raos kangen kula. Nanging ngantos sakmenika sedaya namung salebeting pangen-angen kemawon, Pak. Omongane Elis metu tanpa tida-tida. Ukara-ukarane neges prentule ati kang gelo. Lali saknyatane sing ana ngarepe kuwi sapa? Pak Darman, ewon pawongan kang ngelarisi minimarket papan makaryane saben dina. Geniya percaya ngesokake pangunek-uneke marang Pak Darman jroning ati krasa ayem, kaya-kaya ora ana watak wantune Pak Darman kang ala tan rinoso luh tliweran tanpa kendhat. Elis, kowe bocah sing becik, najan kahanan wong tuamu kaya mangkono, aku dadi wong tuwa melu prihatin, Nduk. Apa kowe isih tresna marang wong tuamu kandung? Kepriye mungguh usahamu? Pitakone Pak Darman nyuwun panemu. Kula dipun lairaken ibu lantaran bapak salebeting badan kula wonten rah panjenengane kekalih. Menika tiyang sepuh kula tetep tresnani lan ngurmati panjenenganipun kekalih. Ature Elis karo megap-megap amarga tangis. Luhur bebudenmu, Nduk. Banjur kowe apa bisa sesambungan karo bapakmu? Pak Darman nerusake pangandikane. Matur nuwun, Pak. Kula madosi sarana medsos lajeng pinanggih sederek kula tunggal bapa nggih rayi kwalon kula ing channel YouTube, lajeng saged salam-salaman sami saged curhat ugi ngesok pangunek-unek kula kekalih minangka anak tunggal bapa. Nanging dereng saged pinanggih palapurane Elis. Bapak wonten Jakarta sampun gadah putra setunggal. Kabar saking rayi kula kwalon garwanipun kisah kalian piantun sanes dhateng Malaysia. Kula pinanggih rayi kwalon kula menika boten sengaja wonten kanal YouTube Pak Darman. Kula lan piyambake sami-sami subscribe-ipun channel Bapak, channel ingkang sampun kawentar minangka pejabat blusukan biantu warga masyarakat keserakat ugi babakan kemanungsan. Ature Elis negesake cerita kang dialami. Sik dak eling-eling nalika aku ana Jakarta Utara
pancen nemai bapa lan anak metu saka Toyota Alphard warna putih. Aran Budi bocah kuwi ana perapatan dalan lagi mbagekake sedekah makan siang kanggo sapa wae sing ditemoni. Ya kelingan aku, banjur dak liput kanggo kanal YouTube-ku. Menika ta Pak, seri 245 video saking Bapak ing kanal YouTube-ipun Bapak. Tan Kanyono Elis nuduhake perangan video mau marang Pak Darman. Wah, iya bener kuwi, Nduk. Wis ngene wae, aku duwe rencana nemokake kowe lan keluargamu ing Jakarta Barat. Sabanjure awakmu bisa duwe panemu apa wae lan bisa dirembuk samangkone. Mesti Gusti paring dalan sing luwih becik. Pangandikane Pak Darman kang dadekake rasa tentrem ayem sadroning atine Elis. Rinoso kaya siniram toya sawindu lawase. Tinarbuka pangangen-angene Elis muga pepinginane bisa kasembadan kumpul maneh dulur lan sakluwargane. Cuthel.